nggih. Nek wali santri mriki enten mboten sing ngapunten. Wali santri yang sudah enggak punya suami ada. Mboten wali santri yang sudah enggak punya suami. Suaminya sudah enggak ada. Wali santri sini. Oh, pun di situ tenang. Berdiri tapi berdiri. Lah. Tenang, kok mikir teko dhewe, lung-lungan. Lah ngono iki kan penak, tak warai penak. Penak rapi, tak tek wat. Ah. Tinggal rebyek. Lah, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Ibu Lili Solehah. Daleme? Daleme Karembangkal, Karangrejo, Gempol. Wong Gempol. Nggih. Izin ngapunten, Bu Lili putrane teng mriki. Nggih. Putri napa putra? Putri. Sudah berapa tahun? Sudah 3 tahun. 3 tahun. Nggih. Ket mulai kelas setunggal SMP. Setunggal SMP, sakniki berarti wis SMA kelas setunggal. kelas tunggal. Nggih. Putrane jenengan pinten? Kalih. Niki sing nomor setunggal. Nomor kalih. Sing nomor setunggal teng griya. Teng niki. Pun sima. Dereng. Pun lulus. Sampun. Maste SMA-ne pun lulus. Sampun. Sakniki teng griya mawon. Nggih. Kerja mboten? Nggih kerja. Nek jenengan kerjane napa? Nggih mboten kerja. Teng griya. Teng griya mawon. Nggih. Napa aktivitasé maksud teng griya? Nggih niku rutinan muslimat ngoten niku. Rutinan muslimat. Nggih. Lah bapake? Bapake pun mboten wonten Sedo. almarhum. Nggih. Lah untuk ngapunten Maisah, untuk Maisah iki apa ya? Pekerjaane panjenengan apa? Nggih. Nggih niki lho nggih biaya anak-anak niki napa? Nggih kadang kula diundang tiang sholawatan, ngoten ngimami tahlil ngoten niku. Gus. Wong imami tahlil, Nggih. sholawatan, Nggih. vokal. Mboten nggih ngiringi, kadang-kadang nggih vokal. Oh kadang-kadang vokal. Nggih. Jadi terus niku mengke damel nyangoni putrane sing mondok teng mriki. Nggih. Niku Nggih tok. kadang wonten donatur ngoten niku sing maringi. Terus maksudnya lintune mboten enten apa sawah apa-apa? Mboten kula nggih sadian kadang enten pesenan kue ngoten niku Gus. Kue Kue kaya risol, donat ngoten niku. oh jajan basah. Nggih, jajan basah. Oh tapi niku ya ora mesti nggih. Nggih. Maksudnya sabin nopo sawah atau toko atau apa enggak ada? Enggak ada kula mboten anu niku tiang mboten enggak ada kula niku. Gak ada anak no. Nggih. Wow, gak ada. Lah sing bajeng niku wae sing wis tamat niku teng griya tok. Nggih, kerja Teng pundi? teng toko. Oh, alhamdulillah. Jenengan pun nate umroh. Dereng. Jenengan di umrohne Bajrah napa? Niki. Trek nek maca piye? Bajrah. Niki jenengan di umrohne Bajrah. Travel umroh Bajrah 16 hari, Bu. Gratis. Nah, niki berkahe jenengan putrine mondok teng mriki. Putrinya mana? Wah itu. Wah ngateko jadi seneni to karo kancane. Ngantuk iki. Wis nek gak ngadeg gak aja. Kasihan capek itu. Niki. Niku. Nggih, sing nomor setunggal niki. Nggih, ya Allah. Nggih. Umroh kersa Kerso Gus. pun nate. Dereng. Niki sing maringi umroh niki travel Bajrah. 16 hari lho, dangu lho niku. Nggih, alhamdulillah. Cara ngapunten cara bayar niku mahal nggih niku. 16 hari niku suwi. Kesuwen napa mboten jenengan? Nggih, mboten. Mungkin nek wong pesen risol piye? Kersane, kula kene ndugi Mekah mawon. Risole dikirim teko Mekah. Ya Allah, jenengan ngipi napa? Nggih mboten ngipi mungkin rahmate Gusti Allah teng kula ngoten lho Ya Gus. Allah, lah niki lho.
Wau maca napa wau? Sholawat kewadah, sholawat terus mulai kula lenggah teng mriki kula sholawat terus. Ket bar magrib. Nggih, mantun asar kula. Mantun asar niku lenggah teng mriku pas sholawat terus. Nggih. Lah niki travel ikhlas nggih, insyaallah barokah niki. Amin Niki ya Allah. mboten gadah suami, putrine teng pondok, masyaallah, ya Allah, gek putri-putri sedaya. Pun putrine pinarak mboten napa-napa mesakne nggih. Nggih, tapi jenengan marem napa mboten? Marem sangat banget marem. Percaya napa mboten? Pentados. Lah iki sida apa ora penake? Nah. Nggih. Napa nganu niki sing badhe diucapne entah itu untuk pondok pesantren atau travelnya Bajrah ini? Mudah-mudahan travel Bajrah barokah hingga lahir nanti kiamat ngoten lho Gus. Wah sampai kiamat Nggih. maksudnya ya. Kok hingga lahir saking bingunge, saking gupuhe, saking mareme, Masya Allah. Umroh. Lah damel sangune niki ditambahi Abah Rohmawan niki. Amin. Sedekahe Ibu Hajah Ya Ika Allah. Valdianita. Ngoten mengke dijolne real. Ngoten nggih. Nggih. Kula ya tak melok nyangoni aku ya gen berkah. Ber kok tambahono 1 juta ber. Amin ya Allah, Allahumma amin Gusti Allah, amin ya Allah. Mugi-mugi Gusti Tam diparingi sehat, Amin. panjang umur barokah. Amin. Yan timbali kula teng mriko geni iso nututi. Insyaallah. Sapa ngerti engko pas iki mangkat pas ora enek wong ngundang kan penak. Nggih. Iso nyusul rono. Amin, amin Allahumma amin Gusti. Wah, saking nganu Yai, Bapak Wakil Bupati 500 real. Amin. 500 real berarti berapa bah ya rupiahnya ya? Sekitar 2,5 juta loh itu. Amin Allahumma amin. 500 real diparingi Bapak Wakil Bupati Pasuruan. Mudah-mudahan Bapak Nggih. Bupati Pasuruan bisa memimpin daerah Pasuruan dengan sukses, aman, Amin. sejahtera masyarakatnya. Wah, ini berarti wis mangkat mari kuwi. Pak DPR 500 real juga. Pak DPR 500 real. Matur suwun Bapak DPR. Wah, berarti kula jenengan wis sangu 1000 real. Amin Allah. Wis ngene amplope keng Abah niku wau didum anake mawon. Nggih. Nah, kula wawan wis 1 juta. Nggih. Terus Abah Romawan niku, lah jenengan wis sangu 1000 real wis lumayan. Wis karek mangkat, karek muga-muga engko sadurunge nek orderan risol ya kena nggih sangu nek. Amin, amin Allahumma amin. Pendungane Gus. Niku berkahin jenengan ikhlas putrine dipondokne teng mriki, Amin, ya putrine golek ngilmu, Masya Allah. Ya Allah, marem. Nggih. Riyen mondok niku putrine njaluk dhewe apa njenengan peksa? Nggih, kula paksa. Nggih saestu kula paksa. Tapi sakniki kerasan. Nggih alhamdulillah. Lah niki ciri-ciri wong tua pengen putrine slamet nggih ngoten niku. Tapi putrine napa nggih tahfidz teng mriki? Nggih. Sakniki hafalan iki ya. Nggih. Masya Allah. Jadi berawal dari dipeksa. Lah niki wong tua nek pancen pengen anake slamet ya kudu dipeksa ngeten iki. Sakniki alhamdulillah iso ngrejekeni, iso ngunggahni derajate wong tua. Amin. Lah niki wau kan jenengan kula umroh niki krana wali santri mriki. Nggih. Masya Allah. Gek sing nyangoni Pak Wakil Bupati, Yai, kalih DPRD, wes cocok. Muga-muga sing maringi kula niku wau rezeki paringi barokah rezekine, paringi Amin. lancar rezekine, barokah Amin. umure. Amin. Pun Pun. pondoke didongakne mboten? Nggih. Mugi-mugi dados pondok ingkang barokah, manfaat, maslahah. Amin. Kelingan bojone mboten jenengan? Nggih, Pun pinten tahun nek ninggal? 1 tahun. Ya Allah, cek nembe nggih. Nggih. Gerah. Nggih, Gerah napa? gagal ginjal. Ya Allah, nggih. Kelingan jenengan, kelingan nek nyeneni. Ah mboten. Kula sing nyeneni Gus. Lah nggih, maksudku ngono kuwi maksudku. Heeh, kelingan nek nyeneni bojone. Aja nangis pun, wis. Kudu ikhlas ridho nggih. Nggih. Kula nyuwun ngapunten nek kathah lepate nggih. Nyen pengin napa malih? Mboten kepingin umroh mawon kula. Dados Padahal tak kei son barang iki mah. Ya Allah, maca selawat terus, selawat Jibril wau. nggih. Keteng griya. Nggih. Selawat terus ngono. Lah nek wong-wong karo mangkat karo rasan-rasan akhirnya ya linggo ning watu ngono ku.
Nggih, pun Bu Lilik nggih. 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 Pak Dewan didongakne, Pak Wabub didongakne, Yai nggih. Nggih. Muga-muga Pak Dewan sama Pak Mahfud niku wau paringi barokah umure, lancar rezekine, nggih. Bisa memimpin masyarakat Pasuruan dengan baik. Amin. Nggih, pun. Pun ngoten mawon pinarak malih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.